Hyang Agung muga ngayomana marang Projeng Pancala sak isine. Prasasat kaya dene kejogurukan Mukir Sari kelepaning samudra madu. Barang panjenengan ingsun lenggah siniwaka. Mara tumuli nyumurupi rawuh anak Prabu putra-putra Nalindragung Binathara. Ing wis padha mlumpuk ana ing Projeng Pancala, kula nuwun sewu. Anak Prabu Ngamarta ing pamaning Pancala ngaturaken karaharjan rawuhipun nggih. Nunamit pasang kaliman tabib pinebina ing ladeni dumawaing tawang-tawang paman Pancala. Tansah pinangan ing kawidadan sowanipun ingkang putra ing Ngamarta. Kepareng kula ngaturaken sembah sumungkem ing pangabektinipun ingkang putra Kunjuk. Sandhap padha paduka paman Prabu Drupada ing Pancala. Kula tampi dawah sami-sami. Mboten langkung kaecana jigo kelawan pekiwu Durgama Sangga Runggi. Lenggahipun anak Prabu Ngamarta kaecana raos tida-tida dipun sekecaken ing dipun lenggah wonten ing Datulya Negari Pancala nggir anak Prabu Ngamarta. Sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang putra ing Ngamarta paman Pancala. Anak Prabu Ndorowati katuran karaharjan rawuhipun. Nunggih paman. Tansah pinaringaning kawidadan niring sami kula sowanipun ing putra ing Dwaraka. Namung kepareng kula ngaturaken sembah sumungkem ing pangabdinipun ingkang putra Kunjuk Sandhap Padha paduka paman Prabu Pancala. Kula tampi akarya bombong. Raos sing manahipun ingkang bapa ing Pancala mboten langkung kasekecak wangen jengan dika lenggah. Anak Prabu Ndorowati kawono non sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang putra ing Ndorowati paman Prabu Drupada. Anak Prabu Tiyang Agung Mandura kula ngaturaken karaharjan rawuhipun anak Prabu Mandura anak Prabu Baladewa jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara paman Prabu tansah pinaringaning kawidadan niring sami kula sowanipun ingkang putra ing Mandura. Durga mendhak kala sirna niring sami kula sowan kula kepareng kula ngaturaken sembah sumangkem ing pangabdinipun ingkang putra ing Mandura kunjuk ngersanipun paman Pancala. Kula tampi nggir akarya bombong raos sing manahipun ingkang paman mboten langkung kasekecak wangen jengan dika lenggah. Paman sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang putra ing Mandura pun Baladewa. Anak lanang wong gagah anak lanang wong sentosa Werkudara Padharjo sak prapta mungkir kulup atmajaku bocah bagus Bratasena. Wah. Slamet tekaku nering sami kula. Sowan Drupada bapakku. Kebareng aku ngaturake sembahku katur ngersaning Drupada bapakku. Ya kulup. Musdak tompo akarya bombong. Penggaring wong tuamu ing Pancala ora liwat prayogakno nggonira ngadhep ngarsaning wong atuamu ing Pancala nggir ora kudoro kaya isa ora kurang prayoga praptaku nggonku ngadhep ngarsaning Drupada bapakku negara ing Pancala syukur syukur yen to kaya mengkono ora kudoro lan menawi pasang kaliman tabik kok Prabu nadan ingkang rayipun terus tojo meno kula ngaturaken sembah sumengkem ing mabekti kula kunjuk mesanipun Kakang Prabu Ngamarta yayi kadangipun Kakang terus tojo meno puspun Kakang Tompo ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana kula pun dinggo jimat paripeh dayana ning kasantosan Kakang Prabu Ndorowati kemareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk iya yayi terus tojo meno wis ndak tompo ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana kula pun dinggo jimat paripeh mugi kasekecakno anggen jeng ngandika lenggah. Kaka Prabu Mandura kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Yo terus aja meno. Ndak tampa ora liwat pangestu ning pun Kakang Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe. Dayana ning kasantosan. Kakang Mas Panenggak kula ngaturaken bekti kula katur. Yo terus aja meno tak tampa. Ora liwat pangestu ning wong tuwa Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Kula putra-putra Nalindra ingkang rikenggan sak mangke sampun keparang rawuh imbanipun nalika kula lenggah wonten ing dampar tumuli kula ngawuningani rawuhipun anak-anak kula inggih menika anak Prabu Ngamarta anak Prabu Ndorowati menapa dene anak Prabu Mandura persasat
boten montro-montro tedhaipun Alindra Tetiga nanging kadidene tumuruning Jawata ingkang badhe andum kabagyan tumrap negaring Pancala. Boten montro-montro titah sumantah nanging kadituwuhing Sang Hyang Bathara Darma. Sumamono Sang Hyang Bathara Wisnu tuwin Sang Hyang Bathara Brahma ingkang badhe paring cecolok obor manahipun ingkang pamaning Pancala pun Drupada nggir Paman Prabu. Semang panggen kula ngabiyantur ngersa paduka Paman Prabu estunipun namung badhe kepareng nyadong dawuh timbalanipun Paman Prabu ing Pancala. Nitik nawala ingkang sampun kula tampi nalika semanten Paman Prabu kepareng animbali sowanipun ingkang putra ing Darawati. Ngantos kadi kula gelak lampah kula daya-daya prapteng negaring Pancala. Mboten wonten ingkang gumana musik salebeting manahipun ingkang putra ing Darawati kejawi namung anyadong dawuh timbalanipun Paman Prabu ing Pancala. Paman semanten ugi ingkang putra pun ngamarta wonten paridamel menapa tuwin badhe wonten dawuh menapa dene paduka Paman Prabu kepareng amiji dhateng sowanipun ingkang putra pun Puntadewa. Semanten ugi kula ingkang putra ing Mandura ugi nyadong timbalanipun Paman Prabu ing Pancala wonten menapa menapa negari Pancala katempuing inggih menika parang muka yang badhe anjungkeng kawibawanipun Paman Prabu menapi tetelo mekaten sampun ngantos paduka Paman Prabu tedhak saking dampar jemangkahaken suku ngrumbiyahaken asta cekaping ing putra ing Mandura ingkang sagah damel padhang kawontenan negari ing Pancala ewadene menawi wonten bab ingkang sanes badhe wonten pangandikan paduka Paman Prabu ing titik lenggan sak mangke wonten madaning Gatulaya tumunten ingkang putra ing Mandura nganglungaken jonggo nelingaken karna nega mastuti sabda utama paduka Paman Prabu Pancala Paman Prabu Drupada jagat wasisaning Ubathara ayah tur jagat nun sewu nggih sareng anak Prabu Darawati anak Prabu Amarta menapa den anak Prabu Pandura tumunten munjuk atur kalawan ingkang pamaning Pancala wonten menapa dene kula dinten sak mangke wonten hamboyong irawuhipun anak-anak kula nalindring Amarta Darawati miwah Mandura sanalika sesek raos sing manah kula dene mekaten lampahing kekedasi nandhang ing pamaning Pancala. Nuwun pamunten paman. Menawi kepareng kawedhaning kakethah tumunten kababarna. Mboten kitang sekedhik aturipun ingkang putra ing Darawati sak mangke saged to angenteng-entengi dhateng pekali paduka Paman Prabu ing Pancala. Nggih. Cariyosipun mekaten nggih. Sabtu wari ing kepengker kula menika nampi sowanipun inggih menika kadang kula tunggal guru. Nalika semanten sami-sami suwita ngersanipun Brahmana Wulandara inggih menika Sang Ngersi Rama Bhargawa. Duh nalika tasih enem awon-awon kula menika nadyan wujudipun kados mekaten tautate dados siswanipun Brahmana Wulandara inggih menika Resi Rama Bhargawa. Sesarengan kaliwan pun inggih menika Kakang Dewa Bruta menapa dinipun Kumbayana. Inggih. Lah mugi dadosna kawuningan. Sabto hari ngengke pengker kula menika nampi sowanipun Kumbayana inggih menika pun Begawan Durna. Monggo panjenengan ngertos. Kumbayana kaliyan ingkang paman ing Pancala menika persasat toya kaliyan lenga mboten saged dipun dadosaken setunggal. Sengetipun Kumbayana, sengetipun Begawan Durna kaliyan kula menika persasat sampun mboten saged dipun gambaraken. Menawi pinanggih kaliyan kula menika raosipun Durna menika paribasanipun kados anuwek-nuweka wong kang tanpa dosa. Paman Prabu kasinggihan mekaten. Nadyan sampun wungsal wangsul menika damel sae kaliyan pun Begawan Durna, ewadene mbok menawi raos gething keburu sengit tuwin raos mboten remen kaliyan kula menika sampun tumanem lebet wonten salebeting manahipun inggih menika pun Begawan Durna. Mila mboten aneh. Menawi pendak-pendak kula pinanggih kalian Begawan Durna tartemtu dados regejegan nanging kados ingkang kula aturaken sekawit sabto ari ingkang kepengker menika Durna sowan wonten gari Pancala lampahipun dodhok monggo kebaking tata krami. Inggih paman. Sareng kula dangu Kumbayana apa to sababe dene sira teka laku dodhok ning negara ing Pancala malah kebaking tata krama nganggo unggah-ungguh ora ninggal subasita.
Sarang Durna kula dangu kados mekaten menika piyambakipun matur waloka dhateng ingkang pamaning Pancala. Bilih sowanipun menika namung badhe ambun-ambun enjang anjet jawah sonten saknalika tumaratep batos kula. Durna sowan kok ngebun-bun jangan jejawah sonten tekesipun. Sowanipun Begawan Durna menika namung badhe nyuwun kawelasan. Sarang kula tanjihaken apa to sababe menika Begawan Durna matur ing kados mekaten jebul piyambakipun menika badhe nglamar dateng sekaring kedaton ing Pancala ingkang titik kelenggan sak mangke nedheng ambabar Gandarum ngebaki jagat. Nuwun sewu. Tegesipun Begawan Durna sowan wonten negaring Pancala menika nglamar kalian putra panjenengan paman Prabu Pancala kasinggihan mekaten. Ilah dalah. Jagat paisane Ngubatara wayah tur jagat kok Prabu. Nggih. Begawan Durna sowan wonten negaring Pancala menika miturut pangandikanipun paman Prabu Pancala nedya nglamar dhateng putra-putrinipun paman Prabu Pancala. Lho kosik. Kok kowe kaget iki kagetmu nggon apa? Iye, namung kaget kemawon jernyatanipun Durna menika nuwun sewu bapa penemban Durna menika nyuswanipun sampun keladuk. Sepuh kosik. Wong nambut sing ngakrama kuwi aja diitung nganggo akeing umur. Wong nambut sing ngakrama kuwi aja diitung nganggo akeing umur. Nadyan wis tuwa, nanging ento pancen kuwi digathukake kalawan sing murbing jagat. Sewu dalane nggone bakal kelakon. Mula perkara iki aja tok gawe aneh. Aja tok gawe perkara iki aja tok gawe bab sing ganjil, nanging pitungan nganggo nalar sing ganep. Durna sowan ana ing negara Pancala nglamar kalawan Mara Sri Kandi. Kuwi wis bener, kuwi wis apik. Ya mung kari Sri Kandine piye? Nek pancen gelem, tegese pancen jodhone. Ning yen to ora, ya tegese dudu jodhone Begawan Durna. Lah menika nggih. Janjanipun nalar kula anggenipun mitung iki kados mekaten menika. Durna menika mboten lepat, Durna bener. Wong nyatane Durna menika piyai kakung. Nglamar dhateng piyai putri menika sampun satrepipun. Namung kula nuwun sewu. Tembungipun tiyang badhe nambut saning akrami menika miturut ujaripun para sepuh ngibaratipun kados dene tiyang keplok. Keplok menawi namung tangan setunggal menika mboten badhe mungel. Keplok kedah asta kalih tegesipun tresna menika kedah kali-kalianipun ngraosaken raos tresna ya manten lanang ya manten wadon ingkang sami-sami tresnanipun ingkang mekaten gambelanipun badhe nginggahaken wonten ing gapuraning gesang inggih menika nambut silaning akrami inggih lajeng kersanipun paman kados pundi wong nyatanipun pitanganipun paman Prabu Pancala menika sampun satrepipun ing atasipun Begawan Durna nglamar dhateng kadang kula pun nyayi Wara Sri Kandi bab menika leres ning sakniki kula ajeng tekon paman badhe ndangu menapa miturut anak kula ing Durawati menawi Durna menika rabi kalian anak kula Sri Kandi menika petanganipun pripun? Lho. Petanganipun sae. Mboten, mboten ngaten. Menawi cekap petangan sae kemawon, kula mboten ngrawuhaken anak-anak kula ingkang pranyata nalindra ingkang wasis, nalindra ingkang pinter. Nanging panjenengan kula rawuhaken wonten negari Pancala menika namung badhe kula suwuni priksa. Petanganipun tiyang rabi menika miturut anak kula ing Durawati kados pundi? Miturut kula wonten pinten-pinten perkawis paman, pinten-pinten perkawis upaminipun setunggal. Kegaranipun tiyang mangun Bali Wisma menika kedah wonten raos seneng. Seneng tegesipun tresna. Sabab kegaranipun tiyang nambut saning akrami menika kedah sami-sami tresnanipun. Kados kendhinganipun paman keplok mboten kenging tangan setunggal, nanging kedah asta kalih. Lah nggih. Manten lanang ya tresna, manten wadon nggih gadahi raos tresna. Menika mangke badhe sae ketadosanipun. Lah nggih. Lajeng angka kalih inggih menika kenceng. Lho, mawi kenceng kedah. Tiang rabi kok dadak nganggo kenceng. Weh, lah menika wigati lho, paman. Menawi boten kenceng boten saged rabi. Kok Prabu sampun ngados mekaten kenceng wonten ing mriki menika kenceng tekatipun. Ulah rak ngono tok genah kesik. Inggih. Kenceng tekatipun mergi tiang nambut silaning akrami menika bebasanipun sebaya mukti sebaya mati yen abot padha dipikul yen enteng padha dicangking. Menika amargi tiyang nambut saning akrami menika mboten kok padhos rencang gesang menika mboten. Nanging mengko garwa satunggiling putri menika kinarya ngentheng-ngenthengaken pedamelanipun piyai kakung. Mila sampun ngantos kentu anggenipun milih dhateng sewiji-wiji margi wanita menika wonten werni kalih. Lho, wanita menika wonten werni kalih. Inggih, wanita ingkang saged nginggahaken derajatipun piyai kakung, nanging ugi wonten wanita ingkang sagedipun namung
badhe ambebecer dhateng asmanipun Piai Kakung, tegese wanita menika kala wau namung badhe saged damel pasuryanipun Piai Kakung menika saya kucem lan boten badhe pikantuk asma wonten ing pasrawungan sejati. Ngaten. Anak Prabu inggih paman. Mila kedah kenceng tekadipun. Salajengipun kepareng. Kepareng tegesipun tiang sepoipun penganten kakung lan tiang sepoipun penganten putri menika kedah sami-sami nyarujuki. Mergi tiang nambut saking akrami menika kula nuwun sewu, mboten kok njodhokaken awakipun piyambak, nanging njodhokaken tiang sepuh mitra kawruh sanak kadang miyang tangga tepali. Ing salajengipun wilujeng mboten ketang namung sarwa ringkes kedah dipun wilujengi anut tata adat budaya ingkang lumampah wonten negaring Pancala. Gusti, aku tak takon. Bab sing kepareng iki mau sajake rada ganjil. Ganjilipun wonten pundi? Iki sing arep digrembug perkara rabine Durna karo Wara Sri Kandi. Nadyan durung cetha Sri Kandine gelem apa ora, ning sing digrembug dening paman Prabu Pancala kuwi perkara rabine Durna karo Sri Kandi. Saiki aku tak takon. Tembung munggon kepareng mau yen to wong tuane manten lanang lan wong tuane manten wedok wis padha sarujuk. Saiki aku tak takon. Kok Prabu badhe nimbali menapa? Yen upama mantene wis ora duwe wong tuwa. Contonipun, contone Durna. Durna kuwi wis ora duwe wong tuwa. Monggo Durna kuwi wong lana, tegese lunga saka negarane. Mula tangeh Durna bali marang negara ing atas angin. Tegese kang kaya mengono kuwi mau carane kepiye? Supaya kepareng mau bisa rinengkuh dening temanten sakarone. Menawi tiyang sepuhipun sampun mboten wonten inggih kedahipun putranipun. Lho, anake. Inggih. Upaminipun nuwun sewu Begawan Durna menika nggadahi putra. Inggih menika pun Aswatama. Menawi Aswatama menika sarujuk menika sampun sah kok Prabu. Oh ngono. Inggih. Nek upama udu anake tenan piye? Tegesipun, lho tegese upama anake angkat utawa murid sing diangkat dadi anak ngono piye? Inggih menika saged. Kok Prabu kok dawuh mekaten megeripun ngene Gusti. Ngrembug Durna ngendharep Prabu iki. Iki eneng anak angkat sing neng kene. Sinten kok Prabu? Lho, si Adi apa orang krungu kabare? Yen to kadang kunjo Dipati Werkudara kuwi dadi anake Durna. Saploke dheweke diwenehi-wenehi tirta pawitra maning Suti. Suci kok Suti. Suci dheweke terus ngangkat Durna kuwi bapakne. Mula kowe ngerti dhewe, pendak-pendak Werkudara ketemu karo Begawan Durna di Durna bapakku, Durna bapakku. Kuwi tegese Werkudara wis diangkat dadi anake Begawan Durna. Lah saiki nek Aswatama ora ditareni terus sing ditareni anake sing ditresnani ya Werkudara piye? Werkudara. Oh. Bapakmu arep rabi piye? Rasah buku cangkeme Baladewa. Kusik kowe iki. Kusik to iki rembugan ape-ape kok nyangkem nyangkem wong tuwa. Wah, maune ora eneng apa-apa nek kok dadi kowe nyampluk ngiwonengen. Apa aku ganggu kamardikanmu? Apa aku ganggu uripmu? Aku ora ganggu uripmu, aku ora ganggu kamardikanmu. Ana wong meneng bae. Tok ugreh-ugreh, kowe ngutik-utik macan turu mbeda sing obarung. Kusik. Iki ora perkara nggonku mbeda karo Werkudara ora. Ning iki rembug sing wigati. Durna arep rabi, mongko Durna ora duwe wong tuwa. Dheweke iki pendhita nglana, lunga saka negara ngatas angin. Aku taren karo Kresna. Upama ora duwe wong tuwa sing ditareni sapa? Anake. Upama Aswatama ora iso ditareni, ya anake angkat. Saiki aku tak takon karo kowe. Kowe ngakoni Begawan Durna iki bapakmu angkat apa dudu? Durna iki bapakku, Durna iki guruku. Tegese to anggap wong tuamu. Yo. Saiki aku takon karo kowe kok kowe nesu? Perkara Durna rabi kok kowe nesu? Kowe apa ora ngrumangsani kok dadekke anak angkat karo Durna? Aku ngrumangsani ning perkara rabi, aku ora melu-melu. Lho. Ora melu-melu piye? Kudu melu-melu. Mergo kowe iki anake angkat sing ditareni kowe. Wah, Baladewa. Piye? Iso meneng ora? Ora iso meneng tak seret jowo tak idak-idak. Werkudara. Nggih. Ya aja nesu wong nyatane pandangane kok Prabu kuwi bener. Bener ning aku ora melu cawe-cawe. Lho, kudune Si Adi melu cawe-cawe. Guru buten loro. Lho, lho. Guru-guru kok krubuten loro? Mangger yen menika kok malah kados mekaten kawontenanipun. Nuwun sewu, Paman. Samangke tumrap kula ngaten kemawon. Paman kemawon sampun ngantos kodeng penggalipun. Inggih. Lajeng kula kadhawan menapa? Samangke kula badhe nyuwun dawuh. Nalika semanten Bapa Penembahan Durna suwan, tumunten menapa wonten dinten ingkang sampun
kajanjekaken dhateng pun Begawan Durna supados sowan malih wonten negaring Pancala. Nggih. Dinten menika ingkang sampun kula semadosaken kalian pun Begawan Durna. Dinten menika ingkang sampun kula aturaken dhateng pun Kumbayana. Sabto hari ingkang sampun kelampah kula kedah paring wangsulan dhateng pun Kumbayana. Lah menika mangke menawi Kumbayana sowan wonten negaring Pancala, kula kedah matur kados pundi? Bloko suta kemawon lho nggih. Bloko suta kemawon. Kula mboten badhe nutup-nutupi nek anak kula Wara Sri Kandi menika badhe kawengku dening Begawan Durna, ati kula ora lila, ati kula ora ikhlas ing ngatasé anak kula menika luwun sewu ngibaraté kembang lagi mekar-mekare tur ambabar gandha arum. Upama anak kula Sri Kandi menika dikon milih lan menang milih, mesti milih satriya utawa nalindra ingkang enom mudha tumaruna dasare satraju sak babak kalian anak kula pun Wara Sri Kandi. Mesti kemawon anak kula badhe dawah wonten kamulyan, kamulyaning urip ingkang sejati. Ning nuwun sewu, upama linambarana rasa tresna nek anak kula sing isih enom kaya ngoten niku kok diwengku wong tuwek kaya Kumbayana, ati kula ora ikhlas, ati kula ora lila. Mila sak mangke kula nyuwun pambiyantunipun anak-anak kula ing sami lenggah wonten negaring Pancala, kula nyuwun dipun biyantu sak mangke menawi Durna sowan wonten negaring Pancala, kula nyuwun pangapunten. Ingkang pamaning Pancala kaparingan dawuh menapa ing kedah kula aturaken dhateng pun Kumbayana nggir anak Prabu Ndarawati, anak Prabu Ngamarta menapa dene anak kula anak Prabu Mandura didhemadani negaring Pancala. Nalika semanten sami dhateng pangandikanipun nalindra ing Pancala Prabu Drupada ingkang pungkasan andhatosaken legeng madyaning dhatra negaring Pancala nglenggahi kanyut minangka wardu kanut ujarwa ganten wardu jarwa kerja nginang durung abang durung landing basaring pertolo kasaru geger jobo piyak ngarso tangping muri kasih balbo namu apa tokang dadi tarunani koran wancan sung orang ke gajah medun soko pandilan kejawi ingkang sampun angrasok busono coro pinanganten nyerbebe pindo soto matarangan naliko semanten kiwo tengen gimbol ketuk lumampah sang Begawan Durna dipun tabui piyambak takuk minggah akarya kagiat kang samya mulati kanca piyak-piyak ana daya minggir karo tenan. Ih ladan jagat dewa batur ya jagat pangestu ngoro. Nuwun sewu. Nggir wonten dawuh paman. Ndara Dasih menapa rantamaning manah kula nembe kemawon kula raosi. Jebul pinanggihipun Begawan Durna menika pandhita pinunjuling apak-apak mrujuling akarep. Nyatanipun boten saged dipun raosi menika sampun sowan. Inggih. Jobito. Wong durung ana wangsulan saka calon manten wadon gelem lan orane menika sowan kok malah sampun ngagem busana pinanganten. Inggih, kula miyambak ugi sampun mangertos, Kakang Prabu. Nggih. Begawan Durna, Bapak Durna sampun mawi busana pinanganten. Ha. Panjenengan kok badhe gumujeng kok dadak kaya semune ragu-ragu. Bose, anak e angkat ning buriku. Mun aku guyu ning nganti nesu, inggih. Lah coba to, ora guyu ki piye coba gagasan. Gagasan coba Begawan Durna kuwi gagasan sandangane. Aduh. Wah. Lah iki piye apa ya pancen kurang ngono apa piye? Ing atase nganggo sandangan manten kok kiwa tengen ditaleni kethuk kaya wong adol es. Mongko kulup-kulupe ora kuplok manten. Iki ra. Iki ra. Topi hansip to iki. Kajengipun mbok menawi menika sampun dados niatipun Begawan Durna. Lah coba to manten kok sandale lili. Eh ya wis ben yo. Paman wonten dawuh katimbalana paman. Sowanipun Bapak Panjenengan Durna menika kados pundi kawontenanipun? Durna Kumbayana adikku sak peguron Begawan Durna padha rajo sak praptamu Kumbayana. Gandak blekuduk siwane kembel. Sumarante hawla. Suarane kok dihalus-haluske. Calon manten.
Ndengan-ndengan nang mripat. Nek disawang marai ora kuat. Abelah, abelah gandak blakuduk. Kula nyuwun wonten timbalan ngadawuh Rama. Lho, kusik-kusik. Kusik kok nyebut aku Rama iki arepmu piye? Aku ki sedulurmu tuwa. Aku sedulurmu tuwa tunggal sak pagurun. Kowe iki biasane nek nyebut aku Kakang Sucitra utawa Kakang Drupada. Lah kok sak kedakan iki kowe nyebut aku nganggo tembung Rama iki karepmu piye? Sampun mboten saged dipun selaki malih. Bilih sing ngandika menika tan mandhe dados Marasepuh kula. Mila kula kedah nyebat panjenengan menika kanthi sebatan Rama Marasepuh. Rama. Kemarin kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjung ngersanipun paduka Kanjeng Rama Marasepuh inggih sembahan kula Rama Prabu Drupada. Kosek-kosek kowe nyebut Rama ya kena. Nek wis kelakon rabi karo Wara Srikandi. Lah rabi we durung kok wis nyebut Rama kangge JR. Utawi gladi resik. Semados samangke menawi kula kelampan dados putra mantu panjenengan menika mboten kiku. Ning ora apik. Mboten kedah mekaten. Kula kedah nyebat panjenengan Kanjeng Rama. Purun mboten purun panjenengan kula peksa supados ndangu dhateng kula menika kanthi sebutan anak angger. Anak angger Begawan Durna. Waduh laku sing ora bisa. Saged namung ngendika kemawon kok mboten saged. Dipun sapi Rama. Waduh. Anak Prabu Durwati piye? Dipun turuti kemawon tiyang gandrung menika mangke mindhak mboten prayoga kedadosanipun. Rama, kemarin kula ngaturaken sembah. Semoga kabeh mabekti kula kunjuk saking putra mantu pun Begawan Durna Rama. Ilah-ilah anak angger. Anak angger Durna ya tak tampa. Pangestune wong tuwa tampan ana ya anak angger. Inggih. Rama Bapak. Panjenengan menawa Rama Bapak kula tampi ateteng suka marwata raos ing manahipun ing putra pun Begawan Durna. Iya, iya. Prayoga nunggun mulunggu. Sampun mboten kirang sekeca, Rama. Iya. Rama. Iya, iya. Ram. Iya. Rokokipun, Ram. Wis ora tahu. Oh, nggih. Bapa Mremban Durna katulan karaharjan rawuhipun. Kakak pertama. Kakak pertama kados pundi Bapa Mremban? Panjenengan menika kadang kula sepuh. Kula calon dados. Inggih menika pun tetimbanganipun pun Srikandi mila. Menawi kula dados guru lakinipun pun Wara Srikandi, panjenenganipun sinuwun Prabu Puntadewa menika klebet kadang kula sepuh mila kula kedah nyebat panjenengan menika kanthi sebutan Kakang Mas utawi Kakang Prabu. Aduh Bapa, mboten aduh. Mboten aduh Bapa. Ing ngoten menika aduh ya ana. Kula mboten sekeca. Kedah mekaten Kakang Prabu. Kula ingkang rayipun Begawan Durna, panjenengan guru kula. Sekolahanipun sampun kula bubrah. Kula sampun dados mboten dados guru. Kula samangke sampun dados sawijining titah semantah kemawon Kakang Prabu. Kakang Prabu pun tadi kepelang kula ngaturaken sembah pambekti kula kunjuk Kakang Prabu. Lajeng kula matur kados pundi sampun basa sampun karo adine kok basa mboten nilok mboten nilok adiku Durna pengestuku tampan ana ngono aduh mangke kula kualat mboten kula sampun matur kados pengaten mboten badhe kualat nyuwun mangapunten Bapa Penembahan mboten dados menapa iya iya adiku Durna pengestuku tampan ana raosipun kados kaya wis ijab karo Sri Kandi rasane. Kabeh-kabeh do nyebut aku adi, kabeh-kabeh do nganggep aku ki kadang taruna. Rasane kaya wis sah. Edan tenan. Bapa Mremban Durna. Katuran karaharjan rawuhipun Bapa. Kakang Prabu Darawati. Lho, kula menika ingkang putra ing Darawati. Kakang Prabu sampun kados mekaten, sampun kula jelasaken mawon tuwantu. Ing wonten mriki ki menika kadang kula sepuh dayanipun. Mboten wonten mun ing kadang taruna menika mboten wonten. Kakang Prabu, bukti kula kunjuk. Aduh, cilaka menika. Kakang Prabu Baladewa kados pundi? Wis to dinut wae. Iya, Durna, ngono. Iya, iya. Nuwun sewu Bapa Mremban. Sampun ngatos mawi nuwun sewu menika mangke ndak derani wis dikonsep. Kedah. Ingkang merdika kemawon, nggih. Iya, Durna, pengestuku tampan ana ya di adiku cah bagus. Nah. Kakang Prabu Darawati sampun kula tampi akarya bombong raos ing manahipun ing rayipun Begawan Durna.
dipun sekecaken lenggahipun. Lho kok basa menika terus pundi? Iya. Diprayogake lenggahe ya Durna. Sampun mboten kirang permoni. Anggen kula sampeyan terus sanipun Rama Prabu Drupada. Kresna, wonten dawuh. Iki engko apik dhewe nek mbagekke anake angkat. Aduh. Mugi ngopo kowe iki? Wanggre ngrasani aku warak jopo kowe. Lho. Durna. Durna. Kula wonten dawa. Menika sinten? Aku kadhamu tuwa ing Mandura. Oh, kok Kakang Mas. Kakang Mas Baladewa, Kakang Prabu Tiyang Agung Baladewa. Yo. Padharjo Saprabtamu. Wilujeng nang sami kala, Kakang Prabu. Bekti kula katur nggih, Kakang. Kakang Prabu. Kakang Prabu kok kakok-kok. Iya tak tumpuk pengestuku tanpa nono. Kula pun dikejiman pari pindahan oleh kasantosan Kakang Prabu Baladewa. Prayoga ke Durna. Iki, iki. Wis kaya kowe mbakekno. Cerewet. Ayo to. Dinteni lho. Wah, isin aku. Ora sah isin tegese kowe ora ngunggahke derajate wong atuamu. Ora mbake karo wong tuamu. Wah. Durna bapakku. Aku ngaturake basaku katuro. Loh, menika Kakang Mas Werkudara. Wah, ampu. Aja ampu. Kowe nek ampu tegese ora tanggung jawab. Mbagekke diwangsuli kok ora wangsulan. Ngene. Iya, Dik, iya. Ngono. Pengestuku tanpa nono, Dik. Dik, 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 Dik. Aduh, Werkudara. Aduh. Udah pejet bangkeane ora. Wah, Durna bapakku. Kowe iki wong tuaku, kowe bapakku aja muni ngono. Kakang Mas. Sampeyan sampun wonten-wonten Durna aliyan muridipun Werkudara ingkang wonten namung ingkang rayipun bekawan Durna ing badhe dhaup kanipun Wara Sri Kandi mila panjenengan kepernah kadang kula sepuh Kakang Mas Werkudara. Kemarin kula ngaturaken sembah mambekti kula kunjuk Kakang Mas. Wah, diwangsuli ayo. Iya, Dik, iya ngono. Wah. Menapa panjenengan tega kaliyan kula mboten nampi sembah sungkem kula Kakang Mas? Kakang Mas Werkudara. Wah, iki piye to kahanane kok ya ngene iki? Wah, isin aku. Sampun isin, kula kemawon mboten isin kok panjenengan isin. Kula sing tuwa wae ora isin kok panjenengan isin, Kakang Mas. Kakang Mas. Bukti kula kunjuk Kakang Mas. Iya, Dik. Iya, Dik. Dik iki. Ngono kowe. Wah, yo. Dik Durna. Mbak Tompo atur pangabekti. Pangestuku tambahan wono. Ah, kula pundi ngajimat pari pintayana ning kasantosan, Kakang Mas Werkudara. Yo. Wah, telek. Iki ngopo to? Bar apik-apik bage binage kok nyebut ala. Wah, ngerti yo mau ra melu. Nek kene mung isin rasane. Durna, kula wonten dawuh Rama. Piye, eneng apa? Lho, netepi dateng perjanjen. Ing sampun paduka ngendikaken bilih, rekelenggan samangke ingkang putra ing Sukalima pun Bambang Kumbayana. Inggih Bambang Durna. Semados sowan badhe nampi pangandikanipun man Rama-rama mara sepuh kula inggih Rama Prabu Pancala. Anggenipun paring dawuh, Sri Kandi menika badhe kaparingaken dhateng kula menapa mboten? Oh ngono. Inggih. Menawi kaparingaken dinten menika ugi dipun kepiyaken daup astolomiat ingkang putra pun Begawan Durna pikantuk inggih menika pun diah ayo Wara Sri Kandi. Nanging menawi mboten sababipun menapa? Menapa Sri Kandi gadahi pepanggil? Menapa Sri Kandi gadahi rupa pepenginan? Mangke kula ing badhe mujudaken. Namung sak mangke kula aturi paring dawuh. Oh, Rama kula menika sampun mboten kiyat. Kula sampun mboten saged ngampah dateng hartaning raos sing anggere kula kepengin dhaup kalamun Wara Sri Kandi. Oh, mendak dinten kula menika namung tetembangan wonten ing griya Sukalima. Paningal kula menika sampun wungsal wangsul ngapusi dateng kula. Pendak-pendak kula menika lelenggan wonten ing sangajenge pertapan Sukalima, wonten satunggiling wanita ingkang medal ngajeng margi Sukalima menika, tertentu kula salajeng kula celuk Sri ngaten niku.
monggo naminipun utami. Mereka mong salwasul ngantos kewirangan. Oh, Rama, mereka anggen kula gandrung kalian pun para Sri Kandi. Oh, Sri. Sri Kandi, mesakno aku ya aku wis kebangetan kok ditresno karo kowe. Kamar wis tak eden-eden. Kamar suka lima wis tak gawe kaya dene kamar pinanganten. Oh, aku duwe cita-cita malam pertama neng gejlik. Mula kamar tak gambari gejlik. Kamene grojokan. Supaya rasane iso, oh, iso ngrasake saresmi karon se karo kowe para Sri Kandi. Iya, iya, durna sabar ya sabar. Nggih, sampun mboten saged sabar aduh. Aduh, aku lha sampun mboten saged ngampah dhateng hartaning kalepsan ingkang kados mekaten menika. Jebul tiyang gandrung menika awratipun mboten kanten-kantenan. Mila leres, endhingipun para sepuh menika sampe ngendikaken wong gandrung menika abote kaya wong nyangga bumi. Wah. Aduh, Rama. Apa? Kataipun laron-laron. Ing dinten sak mangke menika mapan wonten negaring Pancala menika dados pratandha. Laron kemawon mangayu bakya badhe dhaup kula. Sami remen-remen suka-suka, pari suka. Sami mabur ngilen ngetan. Sami remen menika tandha bilih. Sami mangayu bagya kabagyan kula angin kula badhe dhaup para Sri Kandi. Ah, menika kala wau cantrik-cantrik sampun kula dawuh supados ngukupi laron-laron. Kinaryo suguhan bincang menawi kula resepsi. Ceplok indok. Larone sak gegem ndoke ndok cecak. Lah. Ora iso kempel. Gosik to durna aku tak. Eh, pancen badhe pangenipan karo Rama. Kula semanggaaken Rama, nggih, kula semanggaaken. Boyo ora sak penakmu dhewe. Nganggo tatanan. Mboten menapa-menapa, mboten menapa-menapa. Kala wau ketua panitia sampun paring dawuh, waton gayeng ngaten kemawon. Nira yo ora sak karepmu dhewe. Ah, oh, kula menika nang gandrung ngatos mengaten menika. Aduh, aduh, Rama. Rama marah sepo kula, kula. Kula sampun mboten kiyen mbok Sri Kandi dipun dawuh semantos sowan mriki. Lah, niatku pancen ngono. Menika saestu. Iya, pancen kaya ngono ingkang bakal tak lakoni. Ah, wandanya. Lho, lho. Saking remen kula, saking remen kula. Iya, iya, engko Sri Kandi tak timbalane sowan mrene. Oh, nggih, nggih, saken dawuh. Engko ben wangsulan dhewe karo kowe, mergo kowe ngerti. Sing bakal nglakoni dawuh kuwi ora aku. Ha, nggih, nggih, menapa kula kok ngrabi Prabu Pancala? Ah, tenan. Pit lanang kok musuh pit lanang. Teneh poroke bengkong. Ning sing rabi iki Sri Kandi. Lah iki, mula sing menehi wangsulan ya ben anakku Sri Kandi, men kowe marem. Mergo yen nganti mengko aku maringake Sri Kandi nek anakku Sri Kandi ora gelem, lak ya ora prayoga, mesti kowe ngamuk ning Pancala. Mesti, mesti. Wah, kula menawi mboten mlampah para Sri Kandi menika. Nadyan dipalangono bakal mlumpat dirangkeo bakal medhot sapa sing ngepalangi karepe Begawan Drona rawe rawe rantas malang-malang putung mila napa sampun ngantos ingkang putra menika ngamuk punggawa wonten negaring Pancala kula aturi maringaken ingkang putra pun wonten Sri Kandi menika badhe kula boyong wonten ing Sukalima badhe kula muktekaken mboten-mbotenipun wonten Sri Kandi menika dawah wonten ing Padhasuri nanging badhe dawah wonten ing Jurang Grawak anu napa kasur babut. Nun pangapunten, kesesa. Iya, iya. Yen ngono disronta sawetara. Sinten? Ranta. Dudu. Disronta sawetara. Aku tak nimbali karo Sri Kandi. Oh, nggih, nggih, kula tak persiapan. Menawi ngantos Sri Kandi menika mangke sowan wonten mriki tumunten nyawang kaliyan kula. Oh, mesti kepilut, kepilut. Aku wis gunakake pengasian. Wis gunakake asmara ndana, asmara tantra. Ah, wis mesti bakal kegut karo Begawan Drona, wis tak raupi epek-epekku. Wong wadon nyawang aku katon nem. Wong lanang nyawang aku katon tuwa. Dadi seneng karo aku mbok wadon tok. Wila dalah wis nganggo pengasian bareng to, Dik. Sampun, Kakak. Ya syukur-syukur. Werku durung mbok ngenahke, cerewet. Wah, iki sing terakhir. Eh, apa? Iki sing gari dhewe. Wah, kene kowe sing ngece aku lak jangka dengkek boyokmu.
Wah, kok ancamane kok le berat. Monggo, monggo. Tumuling kang putra menawa sing ngali katimbalan sowan wonten negaring Pancala wonten madaning Datu Murti, Datu Laya menika. Penemban. Kok penemban. Rama Wanasepa. Terus to jumeno. Wonten dawa. Terus to jumeno. Dudu kowe, Durna. Mireng kula menika Bambang Kumbayana. Dudu. Terus to jumeno. Wonten dawa Rama. Mbakyumu atur ana tindak mrene. Sowan ngersaning pun Rama, nok ngesnaken dawuh nyuwun mawit madal pasang. Loh, menika estu to? Iya tenan. Sri Kandi, Sri Kandi. Sri Kang Bali ya Sri. Ayu kaget atimu kowe tak timbali. Nah, kesaken kaget. Ora sing mana kula Rama, kepareng katon sembah. Semua kami mabuk di kula kunjung ngerso patuh Kanjeng Rama. Iya tak tumpo, pangestunipun Rama tanpa nono. Kula mun digo cimat paripinda ya noning kasantosan. Sri Kandi, Sri Kandi wong gak kaya ngono ta. Ambumu wae wis marai. Aku ki ngasih kepengin copot kaos. Mergo pancen yo minyak wangimu ki iki apa ta Sri Kandi? Iki ketake kok kaya odo rono. Wah, ya pendhita tuwa ngono minyak wangune sing nganti ora metu. Odo rono kok isih metu ki. Ora dono. Ora dono, ora dono. Sri Kandi, pakulitanmu kuning. Aku ki nyawang saka mburi wis senenge raja macan. Duh, lah kok wong gak kaya ngono ki njur kepiye ta ya lek arep. Wah, aku malah bingung. Aku dadi aku malah pikir aku tekan kono-kono, Sri Kandi, Sri Kandi. Rambutmu ireng janges nganti kaya grojokan. Mongko wiwit cengel medhun kok kaya ana rambut cilik-cilik tipis-tipis. Aduh. Iki suwe-suwe kok. Nggon aku polah dhewe ya. Menapanipun bapak? Loh, bapak dos pundi? Apane Adi Durna? Oh, wis ora kaluwaran. Sri Kandi, Sri Kandi. Nyun mapun Rama menika kados Perembahan Durna. Iya. Iya lan kowe tak kandhani. Inggih. Durna sowan dandan manten. Kasinggihan mekaten menapa badhe dhawuh? Lho, ya pancen arep rabi. Ing dipun angkah, sinten wis tuwa kok kurang gawean. Mengari mendem kok dadak. Rabi barang. Sabra, sabra. Sabar. Aku tahu naiknya apa-apa ora apa-apa kok Sri Kandi. Aku tahu naiknya kepiye-kepiye iki nang gresik ngunekke wong sing tak tresnani ora bakal nesu. Kuwi ciri khasku. Aku diunekke apa-apa ora bakal nesu karo wong sing tak tresnani. Nek nang gresik ngunekke wong liya, wah. Jojoh tumbak cangkem. Nek gandeng sing ngunekke kowe aku ora bakal nesu Sri Kandi. Nyuwun mampun tenan sing nipun gayuh menika putri saking pundri. Pundi kok pundri? Inggih. Lah menika lho kula gila. Nuwun sewu lho. Ambeganipun Begawan Durna menika nuwun sewu wonten cengal kula menika prindang-prinding. Aduh Sri Kandi aja omong kaya ngono Sri Kandi. Aja kok kowe, aku ki mambu parfumume merinding kabeh rasane. Sri Kandi, Sri Kandi. Oh. Iki sing nek lakon dadi bojoku, wah rampung ijab terus tak pondhong. Swatama tak tendhang sirahe. Men semaput men ora ana sing ganggu gawe karep. Sri Kandi tak pondhong, aduh Sri Kandi wis ora iso mbayake. Aku ora iso berkata-kata Sri Kandi. Gedana, Werkudara baleni nek. Aku ki mung arep takon, rasa cerewet. Konku ora magepokan karo Begawan Durna, rasa cerewet. Ya wis, kok Prabu iki sampun to. Kajengipun sing jeneng wong gandrung menika diujarne mawon. Arep omong apa-apa nek dicentulani malah awake dhewe mengko malah dikira ora cocok gedene maido. Lah iya, lah iya. Sri Kandi. Aduh. Iki ganjelan kok udu. Kok batu lah. Ora ngomong-ngomong kok mek-mekan lho. Kaya ganjelan nih gula asli nek ganjelan ki ditabok ki mabok ngono
Sri Kandi, nyicil ya Sri Kandi. Nyicil-nyicil apa? Sri Kandi, wonten dawuh. Lawe tak kandhani ya sing diangkah arep dirabi karo Durna wi kowe. Batobat, tobat gandri. Mriko estu menapa namung guyon? Lho tenan, mulane kowe tak timbali mrene. Kowe wangsulan dhewe karo Durna. Wis tak wene kamardikan Purbawasisa tak utuhi tak pasrahke marang kowe wangsulan karo Begawan Durna. Kowe ingkang bisa nirep bakal dumadining gegeran ana ing Negara Pancala merga yen nganti luput gumu wenehi wangsulan Durna mengko nesu wekasan kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Mula kudu mbok pitung kanggo narsing ganep katentreman lan nurane Negara Pancala dumunung ana kedaling latimu cahayu. Wanudya yutama ngambararum ngambararum Sangkusumo. Wong kok kaya ngono ayune batobat. Dasare mbranyak. Nek omongan ora terdak-terdok ning mesti receh. Ini kaya ngono kadon mewah-mewahan. Aduh Sri Kandi, Sri Kandi. Aduh. Lah kok dadi bareng kowe mengko kowe nyawang aku kaya nyawang lampu mobil. Silau. Silau nang mripat kaya blereng banget Sri Kandi mergo ayumu sing kliwat tukur. Mari pasang video dari meja wantah. Oh Sri Kandi, Sri Kandi. Aduh, waduh sinamu. Bartopotong ya. Rambutmu ngarep kok kaya iso rata, kaya batuk kok kaya dipageri. Aduh Sri Kandi, mripatmu kuwi lho lek nyawang ketoke ora blarak-blarak. Sipit ning kok waduh, aduh ning ati jan iso ora jah-raceh tenan aku. Aduh lambemu Sri Kandi, lambemu abang kaya ngono kuwi. Aduh dong gula sak numlek. Gula Jawa sak numlek. Wah, kuwi nek upama digeget ora yen apa ta kuwi. Jual jawil ngopo? Kuwi ngopo to mung kesamluk tangane kok jual jawil. Wah, ida-ida. Loh, ora ono apa-apa kar ida-ida. Nuwun sewu Pemban, bekti kula konjo. Ayah, ya, ya, sayang tak tambah. Pengestune Abi. Tamanan ya. Abi sinten? Abi Silitonga. Abine dilangi, tongane dilangi dadi mengkari. Kula ngaturaken bekti kula konjo. Iya iya tak tampa tak tampa calon garwaku Cahayu para Sri Kandi. Oh piye piye? Ger nok. Nduk yang Cin. Kowe arep ngapa kowe? Menapa panjenengan Begawan Durna menika rawuh mriki badhe mengko garwa kaliyan kula. Sejatine pancen kaya mengkono, diajeng sejatine pancen kaya mengkono ya nduk. Tobat, tobat. Persasat kan ditindih kejugurkan bukir sari ke lepanding samudro mati ngatasi pun namung sakulo kemon badi menengku pendito yang kengkondang kalau kengkrat. Oh iki tanda-tanda tanda-tanda bakal gelem karo aku bergokos ngalem bono karo aku inggi kula nuwun sewu menawi sekitaripun kula menika kelampan dawulan Begawan Durna menawa bobo penembahan Durna menika remen. Oh pancen kuwi penjangkahku, pancen kuwi gegayuanku, dadi upama kuwi gelem tak rabi wah penjaluk apa waras Kandi. Wanton orang jaluk tumuruning rembulan, orang jaluk tumuruning serengenge, mesti bakal tak pinangkani. Nadyan kowe jaluk ikan papane ana ing kayangan, aku tak munggah ning kayangan matur para dewa. Nek panjen ora maringake, oh trimo tekan ning pati, kuwi gedhe ning tresnaku karo kowe. Inggih, matur sembah nuwun. Padha padha sing ngene piye gelem ya? Dereng. Lho. Durung piye Sri Kandi? Durung tegese kowe ora gelem. Mboten perkawis mboten pura menika. Jer kula menika pitados. Jodoh pasti mati menika ing ngasta panguwasaning Gusti. Heeh, heeh, pancen bener. Mila menawi sampun dipun tetepaken kula menika dados garwanipun Begawan Durna ya ora bakal kula selaki. Iki kok dadi aku kok seret banget to iki aku. Terus, terus.
Nanging kula nuwun sewu, umumipun lampahipun langsung sampun kewantah kelampan menawi putri menika manut badhe mlaku dene kakung menika rak biasanipun nyuwun menapa-menapa. Tak turuti. Kowe njaluk gelang. Njaluk gelang, Mas, 24 karat tak pinangkani. Kowe njaluk apa? Kowe njaluk suweng sing gedene sak kurungan jagung. Men kewer-kewer kupingmu, ha. Tak pinangkani apa? Untumu diwenehi kawadak. Diwenehi apa jeneng iki bekel. Ngarani we salah yo ben. Apa untumu diwenehi betel? Engko dititiki alon-alon. Apa kowe njaluk saben dina kowe dipijeti karo danyang-danyang karo mban-mban mesti kelakon. Dadi kanthi waton kowe njaluk nyamping saka Mas sing diblebek iso tak nggo jarikan. Oh, tak turuti. Driji 5. Nggo namu kuwi diwenehi ali-ali kabeh. Heeh, gelang sikil. Omong sabuk saka mutiara, omong. Apa kowe njaluk kemben saka mutiara? Maton kowe ora ngrasake teng celekit lho. Ya, engko tak pinangkani. Mboten perban. Nanging kula nyuwun. Nyuwun apa, Cahyu? Sawetawis Taman Mairakaca menika risak. Mergi pengapunipun Prabu Jungkung Mardiya. Lho. Taman Mairakaca rusak inggih. Kula sagawe nengku dening sinten kemawon maton saged ndandosi Taman Mairakaca menika wangsul kados wingi uni. Kula mboten wonten lan kula mboten kepengin wonten godhong setunggal kemawon ingkang gogrok. Tuan pangpangan ingkang tugel kedahipun sami kaliyan nalika dereng risak. Menawi ngantos wonten panging tugel godhong ingkang gogrok menika ateges mboten saged lan mboten kelampan garwa dalem wono sing kandhi. Nanging menawi bapa penemban durung menika saged mujudaken Taman Mairakaca dandos kados wingi uni patobat tobat. Kula sagawi nengku garwa dene patuko bapa penemban Durna bapa penemban Sukalima. Guduk sualo gembel. Somorante awela. Sri Kandi. Gedhe cileke kowe nyoba karo Begawan Durna. Kowe nyoba marang katyasaning Begawan Durna. Oh, apa mbok anggap aku wong loro saudon telu saurupan? Apa mbok anggap aku wong pendhita sepete? Iya. Nek ming dandani Taman Mairakaca kae, ora bakal gantaran dina mesti iso kelakon tak dandani. Ora bakal ana godhong siji wae sing gogrok, pang sing coklat mesti bali pulih kaya wingi uni. Kowe ora ngerti. Kowe nyembare karo Begawan Durna. Taman pintar ke sapa sing bangun? Kae sing bangun? Ya kowe Kota Madya Ngayogyakarta. Durna bengi iki jan apik tenan. Menengo. Iya ya. Apa-apa kok seneni. Kula yen to perkara kowe duwe pepanggil reruba. Ya kowe Taman Mairakaca. Dikandi, aku njaluk pamit. Aku arep mangkat apa? Aku arep njaluk kasekten saka panguwasaning para dewa. Yen wis kelakon aku entuk syarat srana dandani Taman Mairakaca. Taman Mairakaca dandani bali kaya wingi uni. Ya, Dikandi kuwi tiba ning pangkoning Begawan Durna, Dikandi. Dewa Bathara jagat pangestu ngoro Sri Kandi. Kula menawi maring dawuh Rama. Jebul tinemune kowe wong wadon ingkang lantip panggrahitane iso ngrampungi perkara. Aku ya gumun ora kaya sak gedhakan iki lha kok dadi kaya ngene. Kraman sing tumanduk ning perut sing pancul. Lho, kraman menapa Rama? Narendra Prabu Ralon Sari. Ngetapakan pura wadih bolo damel kisruh. Kula menika ngantos kaget panjenengan menika paring mangandikan sampun ngantos ketularan Begawan Durna lho paman. Oh iki mboten. Ayo kaya ngono kuwi karepku supaya kowe bisa ngrampungi perkara kanthi bener. Tegese Durna ora bakal muntap atine ning bakal mbudidaya ndandani Taman Mairakaca. Sri Kandi, kula wonten
maring adahu. Ning tak jaluk upama pendhe begawan Durna kae mengko bisa ndandani Taman Marakaca kaya aja selak. Yen kowe selak, tegese kowe ngobong jagat Pandhawa. Lho ning nggih ngestaken dawuh. Menawi begawan Durna saged ndandosi Taman Marakaca tuwin bangun Taman Marakaca. Nyuwun ampun Rama, tartemtu kula badhe nderek kersanipun begawan Durna. Lah kaya ngono sing tak karepake. Ya mungkin supaya njogo aja nganti ana kang gawe geger sarta ana payo-payo katan ping samirana. Anak Prabu Ndrawati, anak Prabu Mandura, tuwin anak kula ing Amarta. Supados sampun ngantos kundur rumiyin ngentosi lelampahan menika paripurna. Kuwi nggih ngestaken dawuh Paman. Nggih, ngestaken dawuh Paman. Paman Prabu ngestaken dawuh anak Werkudara. Drupada bapak kuwi reksana negara ing Pancala. Aja negake lawan pamanmu Drupada yen ana nganti ana pengamuke Begawan Durna. Ya ngestake dawuh. Terus lo jemeno lo menimbalan yang ada budhanu kang podo sebo yang sun kundur ngedatun lo nuk nuk mampir padal pasilan sing hati-hati aja kaya bucah cilik terus lo jemeno purno gati ning paranggilan saudara su kundur ngedatun jeluk sangking dampar kendoro kinapit gambaran gading kadrakan sanggaling pohomban ceti manggung ketanggung Joko Paloro ingin samu ngambil pacaran yang keprabun kawis tinggal saking mandulo tindaknya Sri Noronoto katinggal gumeb biar busananing Sri Noronoto wau pripun ngakang menemban kok ketinggal cawus gwayanipun lho le kentos lalu gimbal manyar-manyar duk neng dungkul wana dadi alas dadi wana dek mati pripun napa niki pancen durung pesthine napa pancen kudu dadi pacobaning Begawan Durna liripun pripun sampeyan ngendika kaya ngoten nalika semanten kula pun sowan wonten ing Datra Negaring Pancala. Matur menapa wontenipun dateng nata ing Pancala inggih menika Prabu Drupada. Jebol pinanggihipun boten nalendra ing Pancala ing kemarin dawuh kaliyan ing Raka ing Sukalima. Namung nalika semanten sanata Prabu Pancala nimbali dateng atmajanipun inggih menika pun calon bojo kula pun para Sri Kandi. Nyatanipun Sri Kandi nggadahi pepanggil reruba. Pepanggil reruba pripun kakang Mremban? Sinten kemawon matur saged mbangun Taman Marakaca ingin nalika semanten risak bubrah selangkerah boten kanten-kanten anu wujudanipun karana pengamuan sanata Prabu Jungko Mardiyadha nalika semana menawi saged ndandosi Taman Marakaca wangsul pulih kados wingi unik boten wonten godhongipun ingkang gogrok setunggal miwah boten wonten pangipun weksa ingkang tugel menika badhe dipun ladosi dening Wara Sri Kandi kakang Mremban pripun dek sampeyan iku pendhita buntas kawruhe sithik paning alih sampeyan iku pendhita pinter tur kondang monyor-monyor menawi namung nyidhikara wujuding Taman Marakaca kula kinten sampeyan badhe mboten badhe ketelasan pamanggih tuwin kula kinten panjenengan saged kasembadan nyidhikara Taman Marakaca wangsul pulih kados wingi uni ning nyatane mriku mboten bab ingkang gampil nek pancen dudu bab sing gampang. Nek cara kula sampeyan kudu mangesti mahasing asamun. Yen perlu tapa brata nyuwun wenganing jawata supaya kelakon sampeyan dandani Taman Marakaca. Nek sampeyan iso mbangun Taman Marakaca kelakon sampeyan borong para Sri Kandi. Oleh kentos walu gembol manyar-manyar. Nggih, nek pancen kaya ngoten, niki dadi tanggung jawab kula. Kula tak manjing wana sedhela. Kula tak golek papan sepa sepi sepen supaya iso mahasing asamun. Konjuk kersaning Jawata. Ngoten Kakang Mremban. Mangenteni tapel wates negaring Pancala. Sapurnane kangge kula nglampahi tapa kula kinten kula saged mbangun Taman Marakaca. Oh, klakon menjaga kula mboyong Wara Sri Kandi Dipati. Nggih, Kakang Mremban ngatos-atos. Kalingga Pura dumunung ana ing tlatah sabrang sinten ing kramadyaning negaring Kalingga Pura menika ta warnane nalindra gagap pitaksa gedhek wok simbar jojo tertokasi mungan kasekten linangkung bebasan dinata mendal jenura menter tinumbak gengkung sinutuk utung jejuluk sanata Prabu Supala Perisajo lenggah madaning dampar
sini boy ingin ngerayi nengke satrio bagus beranyak pasemone ingin kekasih Raden Supali miwadatan kantun pepateh negaring kalinggo pateh Mandarmoyo. Risa Joko Sanoto katingal kodeng sultan ninggali krono menggalekan ingin ngerayi Raden Supali anggenipun anggadai lagak lagu dan lagian beneh kelananan dati ingin sampun bila si gelut ini baran sowan ngersanik Sanoto Prabu Supolo arso ini baran opo tokang dati darunani mangkono si gongor mengdoyo Sanoto Prabu Supolo paring pangandikan lawan ing ngerayi Raden Supali dadi kumangono jeling pangandika ing dering kababaring lisan jagat wasisaning Ubadara wayah tur jagat adiku kadangipun kakang wong bagus wong jronet Supali ih wonten timbalan ngadhawu menapa Kakang Prabu miji dateng wiswanipun ingkang ngrayipun Supali mesti wae kaget kang dadi atimu pun kakang nimbali kelawan suwaning sira yayi mangarsama ana ing negara Kalingga bebasan sinambring gelap lepat tinubruka simatuna anggen kula ngabiyantun ngasa paduka Kanjeng Kakang Prabu kaget sutaning manahipun ingkang rayipun Supali menawi samangke kula badhe nampi kewajiban ingkang awrat tumunten kadhawuhana ingkang rayi mboten badhe suwala mugi pareng mambabaron ingkang sejati dhateng ingkang rayipun Supali yayi wonten dawuh ngertiyo isen-isen ing negara ing Kalingga pura kuwi mung pun kakang lawan Siadi mula yen to nganti lagak lagu-lagune Siadi kuwi beda kelawan adat ingkang wis mesti wae gawe goreh rungeh penggalipun kakang mongko ndak mespadake pirang-pirang dina iki Siadi kaya beda kelawan adat ingkang wis mula yayi aja sangga rungki aja walangati jroning penggalihmu mara kaki matura marang kadangmu Supala apa to sejatine ingkang ginebeng jroning penggaling sira yayi kadangku Supali Kakang Prabu sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah paduna upamiya kula mboten badhe matur kados pundi yen to pancen Siadi ora kersa matur lawan pun kakang tegese antaraning Supala lan Supali dina iki wis ana lete tegese wis ana kang ora prayoga inggih mulo kang sangga kuyayi ora usah dadak bingung lan ora usah dadak wedi yen to pancen Siadi darbi kegayuhan pun kakang kang bakal bantu kelawan apa kang dadi kersaning Siadi nanging yen to Siadi ora gelem matur lawan pun kakang ya wis ora dadi perkara lan ora dadi sabab ning sing luwih wigati pun kakang wis ndangu kelawan Siadi dadi yen ana bobol bara teng lelakon iki dudu perkara ning Supala inggih nyuwun maafun ten menapa estu Kakang Prabu mboten badhe duka menawi ingkang rayi munjuk atur Supali wonten dawuh yen Siadi darbi perkara kuwi pun kakang ya melu ngrasakake yen Siadi darbi pepinginan kuwi wajibe kadang werda nuruti marang pepinginan ing kadang taruna nggih male-male menapa menawi sampun kelilan ingkang rayi munjuk atur sumatuka Kanjeng Kakang Prabu estunipun kula menika mboten gadhah pepinginan menapa jer kamukten derajat pangkat kadonyan ingkang kula tampi saking maduka Gusti kula Kakang Prabu Supala menika sampun mboten kirang-kirang namung kemawon kula menika rumaos sampun dungkap titi wancinipun tegesipun kula menika wujudipun mriya mongko lumampahing gesang inggih menika wujuding pria menika menawi samangke sampun dungkap titi wancinipun kedah mengku satunggiling garwa tegesipun kedah wonten wanita ingkang minangka tetimbanganipun ingkang rayipun Supali Siadi pengin rabi inggih yen pancen Siadi kepengin garwa sewijining wanita mara kagem matura wanita ngendi ngendi woting atimu yen pancen kuwi putra Nalindra ngendi yen pancen kuwi putraning Brahmana Brahmana sapa mara matur marang pun kakang
yang pancen miturut pitungane pun kakang kuwi pantes landrep minangka jatuh kramaning siati pun kakang ora bakal wegah ndodok korine nginang gambir lan suruhi iya mboten wonten ingkang gumana musik wonten salah beting manahipun ingkang ngrayi pun supali kejawi mboten salah kejawi namung putri ing tanah Jawi putri ing Pancala atmajanipun sinuwun Prabu Drupada inggih menika pun Dewi Wara Sri Kandi Kakang Prabu Leng-leng ing driya mangu mangu mangungkung ganduan rimang lirlena tanpa kanin yen tantu lusa amangku sang Dyah Utama nalindra mudha wusehang rerepa nalindra mudha wusehang rerepa jagat upadra jagat pangestunggal tumaratap penggaring pun gagak bareng sira yayatur yen to manita ingkang gumana musik ana ing penggaling siadi ya kuwi putring Pancala Wara Sri Kandi yayi yen siadi isih kepengin dituturi karo wong tuwa merata golek wong wadon liyane sebab dina samengko Wara Sri Kandi lagi dadi kembang pocapaning para nalindra para satriya para brahmana ora ngomongake wong kang duwe derajat pangkat nadan paribasané wong loro saudon telu saurupan jalma wanang saumpamané kabeh kepi-kepi lan kumajeru kepengin nyedhi marang sekaring kedaton Pancala. Mula yayi, aja nganti dadi dardah sarta pun kakang ora kepengin kelangan kelawan kadang taruna. Siadi ndak jaluk piliyana sarta milya wong wadon yane Wara Sri Kandi. Yen yane Wara Sri Kandi pun kakang bakal jumangkah nglamar nanging yen Wara Sri Kandi yen ana bobol broting lakon pun kakang ora cawe-cawe perkara iki sumbali samar pamoring sukma sinukmaya pinayu ing asepi sumimpen telenging kalbu nun mampunten estunipun kula sampun mangertos kados menapa panjenenganipun Kakang Prabu Supala anggenipun sampun nampi dhateng aturipun ing raipun supali babakan wanita ingkang sampun dados woting manah kula Kakang Prabu mboten menapa-menapa kula kedah saged nglenggahi tembung opor bebek tekesi mentas awake dhewek. Kula mboten badhe jagakaken dhateng paduka Kanjeng Kakang Prabu Supala. Miwah kula mboten badhe nyuwun pambiyantripun Kakang Prabu Supala moncer-moncere wong lanang menika menawi nggayuh putri mongko tanpa dipun biyantu dhateng sinten-sinten. Menika ateges dados pemareming manahipun ing ngarepipun Sumali. Kakang Prabu lenggah sekeca kula nyuwun pamit kula piyambake badhe nggayuh Wara Sri Kandi. Sumali! Wah, dah! Wah, pancen wong sing wis kedunungan rasa seneng, rasa sengsem kuwi upama dielekake. Kaya dene wong nyumet geni ingkang mubal babal ora iso disirep. Ih, keparang paduka hebate. Wonten dawuh sinun. Ketapno para wadyabala memanuki lakuning Supali nggone prapting negara ing Pancala yen pancen niate Supali bakal mboyong Wara Sri Kandi aku percaya mesti ora metu dalan sing prayoga mesti Supali mung bakal nyidra lan Wara Sri Kandi mula tiling-tilingno karnamu yen wong Pancala padha alok ana maling kecekel biyo ana batang sayuta nah yen wong Pancala kawulane padha alok putri Pancala ilang nekuk penjalin golek dalan nyangkal putung ora sandang dak gawe geger negoring Pancala mistaken dawuh sini leng-leng ing griya mangu mangu mangungkung kanduan rimang lelena lelena tanpa kening
kidal kumoro sangking truning projo kungingkang polo koswo Prabu Sananiro Gusti Pati keparengo ing abding tumenggungan cemadung daw wonten menapa dene paduka ngawi sangganing para wadya bala ing Kalingga pura iki Gusti Pati kula cemadung daw wonten menapa dene paduka ngawi sangganing para wadya bala buta Gusti Pati kula cemadung daw ila dalah Gusti Pati kula cemadung daw kula pun dikya santap dalu cemadung daw Gusti Pati winadyan kula pun dikya kala jar wengi cemadung daw Gusti Pati Barung Mbak Barono ingkang sejati Wadyabala Kalingga. Ih wonten dawuh. Wonten dawuh dawuh. Gusti Muraden Supali minglar saka negara ing Kalingga. Nuruti marang krenteking atine dianggarwa marang putri Pancalawara Sri Kandi. Dawing Sang Prabu Supala nalindring Kalingga. Dina samengko kuwi kinen memanuki lakuning Gustimu Raden Supali. Merga saka pitunganing Sanata Prabu Supala kadange taruna Raden Supali ora bakal nglamar Woro Sri Kandi metu dalan ingkang prayoga mesti bakal tumindak sing ora sak mestine mula laku dedemitan ana ing tapel wates negoring Pancala yen pancen ana kang padha aluk yen to ana maling kecekel Pancala biyo ana batang sayuta nang yen wong-wong Pancala padha aluk ana putri langsung negoring Pancala nekuk penjalin golek dalan nyangkal putung Baliyo marang negara ing Kalingga. Lajeng pangkatipun Wadyabala mbincang menapa? Pangkatipun Wadyabala mbincang menapa? Siagakno Wadyabala buta patang perancas sak panakare pisan. Ditianing para buta sumrek mameng dialad-aladal singa barung srenggala lan sak piturute. Bokor wadah balung. Piring wadah sego. Mangkok wadah rundi. Kabeh cawisna aja nganti ana ing kincir. Budhal dina iki non ngesta aken dawuh Gusti Pati. Thank you.
kang kanjing langit kelap-kelap katon lerkin sanging risang mawe gandrung malah darah lah kok tadi koyong ini palang ingin kudu tak sandang mestinya kekarepanku bloko marang kakang Prabu Supala supaya entuk sabiyantu ning kakang Prabu Supala nanging malah sayektine bakal mepalangi karep ing Supali ya pancen tresna kuwi abot tresna kuwi kudu mbudi daya dhewe Sri Kandi aku ingkang gandrung kawan kowe yayi ora Sri Kandi ayo tak boyong marang negara ing Kalingga ewadene kowe ora gelem tak boyong sarta kowe ora gelem ngladeni karang Supali rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putuh ngopo wae pepalange mesti bakal tak trenggalangi legane atiku. Apa dene Bagong? Wonten dawuh, Den? Wonten dawuh, Ndara. Wonten pangandika ingkang dawuh, Den. Ngerti yo. Nggonku sowan ngersak ning Kanjeng Hyang Saptawarga. Saya kimun nyuwun daya timbul kekuatan Kakang Semar. Nggonku bakal sowan ning negoring Pancala. Lah, Pancala enten apa? Kok sampeyan dadak nyuwun kekiyatanipun ingkang Eyang ing Saptawarga? Gajeke Pancala ayem tentrem. Niki kersane pripun? Ngerti yo. Yen to wektu dina iki kondang ngumandhang jagat nganti keberbeken marang ngumandhanging lelakon ing Pancala. Ya kuwi putuling Pancala majaning Paman Prabu Drupada, Yayi Wara Sri Kandi. Ingkang karya hujating wong sak jagat. Mula kuwatir rasane ngatiku Kakang Semar yen to nganti ana apa-apa ing tumanduke ning negara Pancala dadi kewajibaning Arjuna nggone bakal melu gawe tentrem negara ing Pancala Kakang Badranaya Semar koten prayatna samurires eka bali Titiyani gandayani Tresnya purnama sasi Gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sakti niku apik niku becik nek ngonten ampun nganti kesuwen monggo Gusti dherekaken sowan wonten regaring Pancala Kakang Semar anak mojo ning Kengkeri Kakang Badranaya Para sang Arjuna sumunggal kamanungsan Bye.
Surem soro tetan badang Om Om anak Prabu Ndorowati ih wonten timbalan paman menapa dira anak Prabu Mandulo ya wonten dawuh menapa paman ngantos temoko titik lenggan sak mangke teko dereng wonten suwanipun inggih menika pun Begawan Durna. Anggripun sampun nampi aturipun anak kula pun Woro Sri Kandi nggadahi pepanggil rerubo supados sak mangke Begawan Durna saged kelampan inggih menika mengku garwa dhateng atmaja kula nanging ngantos temoko rikalenggan sak mangke teka dereng wonten kabar kawusananipun menika miturut anak Prabu kekali kados pundi menapa kita kula tindakaken nggih paman kula pitados bila Begawan Durna menika nuwun sewu mboten pandhita ing ngenteng-ngentengan kemawon menika sanes nanging Begawan Durna menika pandhita ingkang pinter ingkang wasisa ingkang kasilungan kasekten linangkung kula kinten dinten sakmangke mbok menawi dereng purna anggenipun masing asamun nyuwun dhateng panguwasaning dat kamurping dat supados kasembadan anyeti dhateng putra ing Pancala atmajanipun paman Drupada inggih menika pun Nyai Woro Sri Kandi. Mbok menawi mboten dangu malih Begawan Durna tuwunten badhe sowan negaring Pancala paman. Gonjang ganjing langit kelap-lapaton. Lir kincang ing risang mawe gandrung. Ing Ndara Dasih pangandikaning nata ing Ndarawati. Ing lumampalun lan minggah madaning dadul inggih pandhita ing suku lima Begawan Durna karya cingkak kang samya mulat. Pandhita kang kinale wangsit pindha kumbang Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang ngajaping tawang susuh angin ngendi nggone miyang kalih ing kangkung Begawan Durna oh inggih inggih kula ingkang sowan rama wis ora usah dadak kowe nyebut ingkang kaya nalika kowe sowan mau nanging sing wigati yen to sira Begawan Durna klakon bangun taman Mairakaca bali pulih kaya wingi jumbuh kan apa yang jadi panjaluk anakku Woro Sri Kandi anakku boyongan marang Soko Limo oh inggih ngistahaken dawuh menawi tulah mekaten kula nyuwun wekdal sawetara isih panggihan kan ingkang putra wonten salebeting taman mongso boronga Begawan Durna oh inggih ngistahaken dawuh sinuwun Thank you.
Yutama ngambararum Sangkusumo ngambararum Sangkusumo on sewu Pramban sarawu Maduka apa Pramban kula ngaturaken semah mabek iki kula kunjuk. Oh iya iya wara Sri Kandi tak tampa pangestu kula sampanana ya Sri Kandi kula mun ninggal jimat paripin layar ana ing kasantosan kados pundi Pramban menapa Paduka saged suwen sagah ndandosi bangun taman Marakaca. Oh aja mbok sepeleke Begawan Durna Pendhita Durna iki dudu pendhita wong loro saudon terus saurupan. Nanti aku ora kelakon bangun candi kala kono nyoto karepake. Oh, trimo aku ora kelakon mboyong kelawan kowe ora apa-apa Wara Sri Kandi. Nanging yen taman Marakaca iki mengko kelakon tak bangun jumbo kelan kekarepanmu. Kowe aja selak, kowe aja kumbi, kowe aja endo kelawan kanyatan ya Wara Sri Kandi. Dhato laruta saking kutha Sang Kurukula. Yen amutasa Sang Sri sigro tingkem kang nitro Begawan Durna nalika semanten ngrapal mantram sakti wong sawangsul rinapal mantram sakti ingkang medal saking tutuing not pandita ing Sukolimo niki Sang Begawan Durna parandene ing sak mangke ora ana perbawa apa-apa ing tumanduk wonten ing taman Marakaca satemah tasih katingal bubrah slangkrah wujuding taman kagiat kadra wekasan sang tapa Begawan Durna wau. Bapak Pramban nyantanipun taman Marakaca tasih ketingal bibrah kados mekaten tegesipun gagar wikar anggen Maduka ndandosi taman kula nyuwun kanthi sanget Bapak Pramban murungaken anggenipun badhe ampuh ya Wara Sri Kandi. Oh lole lole kentas tunggal manjar manjar tuning tunggal. Sri Kandi, kula wonten maring dawuh. Syukur yen to kaya mengkono apa dikawatirake dening wong atuhamu ora kelakon. Nanging lelakon iki ora mung tekan semene. Engko Prabu kasinggihan, kula sing mrayitna ngati-ati. Aja gumampang ngrampungi lelakon iki kanthi caramu dhewe. Nanging apa engko mbok aturake marang Begawan Durna mau saiki wis akeh wis padha mireng. Ora semene wis akeh para raja Narpati bakal nyoba dandani taman Marakaca. Inggih, ngistaken dawuh kula badhe prayitna ngantos atos kok Prabu. Kok Prabu nggih. Gandeng wancinipun sampun surut kados mekaten monggo wangsul wonten patengganipun piyambak-piyambak. Yo, ayo bali ning paku ne dhewe-dhewe Kresna. Bang wangaruna katinetrane nganggo rapuk sabdaning kukiloring kanigara saketer kene donganing kunglir wuwu sing pene panca ora kaya nalika semanten wis ngancik sandya kala tegese wis ngancik wanci ratri
Sanoto ing Mandura Prabu Baladewa sigra manjing Pakuwon Nata Ndrawati sigra manjing Pakuwon kocap lampahing Raden Supali. Neng Pancala wanci ratri upama to aku nglamar kanthi apik-apik becik-becik mesti kalah karo Nalindra. Nalindra ingkang akeh padha nglamar marang para Sri Kandi. Ning pancen wis dadi niat ing Supali Sri Kandi bakal tak colong. Nanging bareng aku tekan ana ing papan negoring Pancala, lah kok bingung bingeleng rasaku. Pakuwon tukul nganti kaya jamur barat ing mangsa rendeng. Akeh ing pakuwon para raja-raja. Lah iki nek nganti klelu nggonku mlebu mongko iki papane Nalindra. Apa ora kojur akune wis ben tekadku luwung boyo tekaning mati tinimbang aku ora klakon boyong woro Sri Kandi. Kancing langit kelap-kelapaton lir kincang ing risang maweh gandrung larak apa to mlebu jroning pakuwon kleru pakuwon ing Nalindra nedeng sare mongko bareng tak padake lah kok ngidapi-dapi temen sarewe kok nggawa pusaka murup sak obor bidore eh lah dalah kleru nggonku mlebu jroning pakuwon ya gandeng Supali Prapto ning negara Pancala tanpa gawa wadyabala luwe-luwe aku ora nggawa pusaka apa wae. Bebasan nggonku prapto ning Pancala mau mung lawaran badan sepoto. Aja alok kelangan sinuwun, aku nyuwun ngambil pusakamu tak nggone daya kekuatan nggonku bakal mboyong para Sri Kandi sinuwun. Maling! Wah, adalah! Wah, serayoli binatang manusmaning jajalan surtaning bawono. Ono menungsos yang meleponeng paku, oneng noto manduro Prabu Baladewa. Hei, Kresna! Terus-terus jemenau wedoneng ini! Kok kados dene lari alit bengok-bengok Kresna. Wah, ora nyono babar pisan. Lah kok dadi pakuwon ku klebon menungso. Lho, klebon menungso dos pundi? Ana menungso sing mlebu ning pakuwane Nata Andra Prabu Baladewa. Aku lagi nedengi sare Mangku Kyai Alugoro. Lah kok dadi pusakaku ilang? Lho, nek ngono wonten durak mongki nyidra pusakanipun Kakang Prabu. Ah, mesine ngono. Terus jeneng wonten dawuh. Kentongo yang tono maling menurut Guru Pancala iya, ngistakan dawa kok Prabu. Wah, wadah, wah. Kancing langit kelap-kelapaton lir kencang ing risang maweh gandrung nuwun ampun temaha guru sesemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk ora susah dadak kuwi
ngaturake tembung guru lawan Arjuna kabeh maus lalu mongso Sri Kandi. Inggih. Ya mung praplaning Janaka. Apa kowe isih kelingan? Kowe isih kelingan duk nalika semono kowe bakal bari marang negoring Pancala. Kowe taltate janji kelawan aku. Yen to kowe ora bakal lali marang Janaka lan kowe uga wis nampa marang apa ingkang dadi usiking atining Janaka. Tobat, tobat. Lajeng sanipun Kakang Mas kados pundi? Sayembara wis sumebar warata saindenging jagat. Sapa ing ngeduga bisa dandani sarta mbangun Taman Mairakaca bakal mbok ladeni sarta kowe bakal swita marang pawongan mau. Sri Kandi, Janaka marang bakal neter ketrimaning urip. Mbok menawa Siti Wanci lan wis nekani mang wayaning mangsa kala Sri Kandi kudu tiba ning pangkoning Janaka. Tobat, tobat. Menawi kula mekaten monggo lha tur nyobi ndandosi Taman Mairakaca, Raden. Tan samar pamoring sukma sinukmaya winah ya wing asepi ing sigra sedhakep Sang Arjuna nalika semanten ngrapal mantram sakti meminta panguasaning dat kamurwing dat emut bilih kinantenan pusaka dening Kang Eyang ing Saptawarga Begawan Wiyasa wujuding sela mapuru sigra sinebar madyaning Taman Mairakaca kaloning jagat gaweaning para dewa taman ingkang bubrah slangkrah satemah bali pulih kaya wingune tanana godhong ingkang gogrok saking reksa taman ing Mairakaca. Sing manah kula Raden. Mboten nginten babar pisan mlebet paduka ing saged ambangun Taman Mairakaca ing risak. Satemah wangsul kados wingi uni. Sri Kandi. Apa ingkang mbok ucapake yen ngantung-anti ora mbok lakoni aja takon dosa. Wanita bakal epek asor derajate yen toran tepi marang perjanjian ingkang wis nate diucapake. Kan jiwa raga waduka dhateng paduka Raden Trinanipun paduka Kakang Mas Raden Arjuna ing saged ndandosi Taman Mairakaca Raden. Maling, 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 maling. Indah-indah nek watake pono kawan. Maune merem kok bareng ana. Ajang teko kok donjenggel. Kek cangkeme do bengok mulang maling. Ayo kesel ya Den. Kesel kabeh yo ngrasake kesel. Ora sak penakmu dhewe. Maling, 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 maling ngulon, maling ngulon cangke tang ngalon, ngalon. Mangawur-awur urahan tengaraning ajurit gong maguru gong sote tekoyo butulo ing iki ana nom-noman mlebu jroning taman katon nggonmu bingung kowe sapa. Inggih nuwun ngapunten Raden. Nek paduka ndang kalian kula anu kula menika menapa menika nganu ora ana anu kowe iki sapa. Kula menika nayaka ing Pancala. Nayaka ing Pancala inggih. Kenapa mlebu jroning taman? Alok ingkang kathah wonten Pandum, wonten Duratmaka. Tumuli kula ngrondani kiwa tengenipun negaring Pancala ngantos mlebet teleng taman menika Raden. Apa pancen bener ana maling? Inggih. Lah terus kowe endi kancamu yen to kowe bakal ngoyak maling? Kula menika namung ijen. Kenapa kowe ngoyak maling teko namung ijen? Ora karo kancamu.
amargi kula menika sampun beto pusaka ing sak mangke bari kula tamakaken wonten Malik ing wantun kirang ajar wonten negari Pancala. Pusaka apa? Menika. Menika pusaka kula. Pusakamu iki inggih Maracoba kaya ngapa? Pusakamu Nayaka ing Pancala. Inggih, monggo Raden kula aturi nampi. Menika pusaka kula tilaranipun sawargi yang kula. Ngendikanipun tiyang sepuh kula menika pusaka ing ngampuh kagila-gila. Kuwi wong nom-noman nanging goblok. Ora iso nyawang pusaka ing ngampuh lan ora. Lho. Tegesipun menapa paduka paning dawuh mekaten? Pusakamu iki mung barang rongsokan. Ora duwe daya apa-apa. Panjenengan sampun ngina lho. Kula aturi mas paosaken bedaripun menika murup kados mekaten kok. Pusaka mboten gadah daya menika lajeng dasaripun menapa? Ora sah nganggo dasar-dasaran yen kowe ora percaya nyok pusaka tak jajalak tutuke raimu. Kowe ora bakal tekaning pati. Wah, panjenengan kok awon sembrono. Iki nggo jajal pusakamu ampuh apa ora? Modar den. Ya Petruk pancen kuwi ingkang dak jarak. Lho, kok di jarak pripun? Ngerti yo. Maling mau yo menungso kuwi. Lho, sebabe iki pusaka Alugoro kagunganing Koko Prabu Mandura. Kok digawa nom-noman kuwi teges nom-noman kuwi ingkang nyolong pusaka Kyai Alugoro. Weh, lah sampeyan pancen pinter tenan kok. Maling kok ditakoni dipateni. Yo pancen mengkono. Terus niki pusaka bakal tak aturake Koko Prabu Puntadewa ana kawan. Yayi teko ora nderek lawan pun Kakang. Sowan Kanjeng Eyang Wiyasa. Lah kok dadi sowan mung dotong-dotong pusaka Kyai Alugoro. Mugi dados ning kawuningan Koko Prabu nalika semanten kula nedhengipun dandosi Taman Mairakaca. Taman saged wangsul pulih kados wingi uni. Dumadakan wonten pandum. Ing mlebet wonten telenging taman beto Kyai Alugoro. Tumuli maling menika kula wau kula pejahi lan pusaka menika badhe kula aturaken dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu Arjuna kula wonten paring adau. Mbok bener mbok luput aturmu ingkang mbok aturake kelawan pun Kakang durung bisa mangerteni bener lan lupute. Krana apa? Pun Kakang pancen krungu yen to para kawula lan ayaka punggawa Pancala padha alok ana maling pandum ingkang mlebu jroning kedhaton ing Pancala. Nanging bisa uga kowe ingkang dadi pandum, kowe ingkang dadi maling. Tumuli kowe gawe pati ning sewijining perjurit ingkang mbok akokake maling satemah kowe luput saka Pandhawala. Janaka ngerti ya. Nayaka sing wis mbok pateni mau ora bakal bisa menehi atur apa-apa jaran wis tekaning pati kanthi cara mengkono apa wae pawadan sing mbok gunakake kabeh mau tu mrapaku aku ora bakal gampang percaya. Mula pusaka Alugoro kuwi ora bakal ndak tampan, ndak tampani mung kemundhak kowe bakal gunakake tembung rusak aja-aja dosa ngupaya kanca. Mangsa boronggonmu ngundurake pusaka kelawan kadangmu Mandura. Sarto mongso boronggonmu gawe pawadan mbuh bener mbuh luput sesuk etungane karo sing kuwasa Janaka. Kakang Mas. Kene menapa malah kula dipun lepataken dening Koko Prabu Darma Kusuma.
nyatanipun pandum ingkang kula pejahi menika nyidra pusaka Aluguru. Wah, kaya ora ngerti watake mbarep. Mbarep yen ora weruh kasunyatan, ora weruh lelakon saka paningale dhewe, ora bakal gampang percaya. Nanging lajeng kados pundi anggen kula badhe ngunduraken pusaka. Malah mangke kula kadhapa ingkang nyidra pusaka. Jernyatanipun sak mangke negari Pancala geger wonten Duratmoko ingin nyidra pusakanipun Koko Prabu Mandura. Kowe manut aku apa ora? Inggih kula nderek Kakang Mas Werkudara. Yen kowe manut aku nganggo caraku mrene balekke pusaka. Lan iki kabeh dadi pancatan kula keteketan sediane kersanipun Kakang Mas kados pundi? Yedro. Nun. Ngemake. Wah. Drum ki ora minggu ngantem, Tro. Nggih, nggih. Ngapunten, Tro. Nek keri dadi adegane ending gampang. Nggih, nggih, ngapunten, Tro. Segala panjenengan. Dara Janaka ing napa? Kentronga. Kentrong pripun? Janaka mati bengoko karo kentrong. Janaka mati metu tekan kene. Nggih. Weh, Ndara Janaka seda menika, Dra. Loh. Werkudara ini ngopo? Werkudara ini ngopo Petruk? Bengak-bengok Janaka tekani mati-mati-mati piye? Wah, Petruk bener. Janaka mati neng papan kene. Aku teko karo Petruk, Janaka wis ora ono. Malah neng papan kene ana pusaka. Iki ora bangling Alugoro. Loh, lah iya. Lah aku tok iki pusakaku. Pusakamu kok iso neng kene? Dicolong maling. Malinge sapa? Kowe ndakwa Janaka maling. Wah, Janaka ora tau nyolong jupuk. Lah kok dadi kowe ndakwa adiku lanang nyolong pusaka Alugoro. Malah Janaka ora nyolong ning aku duwe pandhakwa liya karo kowe. Lho, pandhakwa opo? Janaka mati ning kene, mongko ana pusaka sing mapan cedhake Janaka. Pusaka iki jenenge opo? Alugoro. Pusakane sapa? Baladewa. Kowe sing mateni Janaka. Werkudara ora ngawur. Aku iki nangan pusaka dawa mati. Petro. Nun. Kula diwuh dipoto. Nggih. Ayo kare. Petro ora edan iki karep SS. Wis ngono ora selesai. Werkudara iki karepe piye aku kok dibondo Petro piye? Tahanan kok omong-omong. Tahanan iki gawa pit, gawa krundung, gawa nguwu. Ora. Semangkian tahanan kok ngleleng. Ayo pitah juga. Werkudara edan iki aku dibondo iki. Werkudara mbok aja kaya ngono. Kok Prabu Mandra iki goleki pusaka. Nyatane Janaka mati. Ana pusaka ning kene. Alasan dadak nganggo alasan Pancala eneng maling. Cetha ming dinggo pawadan. Baladewa ngene wis mateni Janaka terus etok-etok pusaka ditinggal terus aluk eneng maling. Kok seta ora ngawur rasane wangi adine. Oh, diar ora. Adine ya jelas ngewangi. Ayo arep ajeng ngendi kok apa? Iki mau pancen pusaka ilang tenan. Eh, ora mungkin pusaka kok ilang sampe nang dhewe pusaka iki di lagi pagedongan pusaka kok ilang. Ayo mesti wis pidak jempol ngetek seragon nebu sak uyun. Niku wong loro niku. Aura trimo Janaka mati. Ning Kakang Prabu ora nyek ora mateni Janaka, rasa dadak nutup-nutupi. Kuwi nutup-nutupi tak katutke dosane tak aturke Pradhata Adil negara Pancala. Ratu Ndrawati, Ratu Mandura. Wah, gawe pepati adine Werkudara, utang nyawa, nyaur nyawa. Kusik to, aja kesusu. Saiki ngene, Janaka tak uripke Kakang Prabu Walana. Duripe ki dhisik. Kok ndak ngapusi? Heeh, Kresna iki gayane ngapusi kok. Ketoke ratu ning gayane ngapusi. Kon uripke sik. Ayo duripe. Tak
urip ke Janaka mesti urip durung winanci tekaning pati. Rasa kagian gunung durung wis. Yo. Arjuna, kula nen maring adab. Kok sira tekaning pati mau kena ngapa? Dur. Lha iki rak jenengane kowe urik to. Janaka arep tak takoni kok dicocok terus kon mundur. Ayo ben iki. Basite nang kene kok. Iki nengguk Palugoro gawanen. Lah aku iki dipondo. Petro. Nun, dujuni. Nggih. Remisi. Sampean diponis 3,5 tahun. Lagi nglakoni sedina to? Iya, remisi. Mergo sregep ning guwang uwuh. Yo, matur nuwun wis. Nah. Wis nenggolo kok Palugoro gak kemone. Ayo nyonyo. Oh, gomrene. Wis. Wis. Ora janjane aku tak takon karo kowe karo Kudoro. Janaka kok mati kena apa? Palugoro. Kok iso kena Palugoro? Ya banjur tak tutuk. Lah ra tenan to. Lah senengane kowe iki beda karo wong tuwa. Panjene iki dadi pancatan nggonku ketekan sediyani Arjuna. Kuwi wis kelakon bandani Taman Merokaca. Lah kok sami mlumpuk wonten mriki, Ger? Pancala klebon Malik. Malinge wis kecekel. Sing nyekel Janaka adiku. Oh, ngono. Ya. Maling nyidra pusaka Mandura Kyai Alugoro. Janaka sing iso mlebut Kyai Alugoro. Lan dadekno pangertenmu. Janaka sing iso dandani Taman Merokaca bali pulih kaya wingi uni. Ateges sayembarane Sri Kandi wis pedhot. Sing medhot adiku lanang Madukara. Mula Sri Kandi kudu netepi marang apa sing wis diucapake sapa sing iso dandani bangun Taman Merokaca. Bakal diladeni karo adiku Wara Sri Kandi ya putrane Paman Prabu Pancala. Lah jagat Dewa Badara jagat Pangestu Kara. Arjuna, wonten dawuh. Paman, apa pancen bener kaya mengkono? Ih, kasinggihan mekaten. Menawi Paman boten pitados monggo kula trinete priksa Taman Merokaca kanthi sarana watu timburu paringanipun Kanjeng Eyang Wiyasa satemah Taman Merokaca ingkang bubrah dening Prabu Jungkung tumuntun saged pulih wangsul kados wingi uni. Ing mekaten kula nagih dhateng sayembaranipun Yayi Wara Sri Kandi menggah kados pundi pangandikanipun Paman Prabu Pancala. Yo ora bakal aku selak. Ora bakal aku selak lawan kanyatan ing wis dumadi. Mula kang saka kuwi dina samengko Wara Sri Kandi jinatu krama dening anakku Madukara ya si Arjuna. Nalendra sewu negara ingkang padha ngayonake marang anakku Wara Sri Kandi bakal sun paringi dawuh. Yen to Taman Merokaca wis bisa bali kaya wingi lan Sri Kandi wis winengku garwa dening panengah Pandhawa Raden Janaka.